Arek-arek kuwendeng kok anjane arek-arek iki. Oma apik mungil ngene. Nek batas kota Surabaya regane 1 jutaan. Diwara oma bekubon. Oma Ka'bah, Black Kongguan kuwendeng ojo ngawur rek yo. Iki omahe menungso ngene-ngene iki rek yo. Meskipun cilik, tapi yo ngono rek yo. Iso bersyukur duwe oma model ngene iki. Soalnya apa? Iki cidek karo Surabaya. Teko Pasar Benowo iki paling enggak sekitar 10 menit tok. Nek masalah tonggo sepilo si ae. Lho, wis akeh tanggane nek kene iki gak tonggoan karo demit maneh. Kuwendeng anjene arek-arek iku. Lho, nek masalah karpot, ama ya si ono karpote yo lho. Terus fase depane ngene iki wernane rek yo. Iki sengaja warnane tak cat ijo, cek seger. Terus ono batu alami nduk kene tapi aja cekel iki rek yo. Kesetom bongko kon. Lah, terus nek kene iki ono nggone parkir sepeda, nduk kene ono krane kok yo, ono terasan cilik-cilik gawe apa? Gawe cangkruan. Kusene iki teko kayu yo, kayu jati, rayap ngerokot iki tak jamin kesurupan lho. Lawang iki teko multiplex rek yo. Lah, ruang tamune kuwet derek yo, kene hiasinan, gawe opo rek yo. Rapat-rapat yo kene kamar yo loro meskipun regane murah. Kene, Cak. Lho, iki kamar pertamane yo lumayan. Ngerti dhewe kan, kene gawe opo nang ngene iki? Kene gawe icil krek yo, tapi aja lali ditukono gorden. Nek gak digorden, sarunge bojomu suweken iki rek yo. Nah, lanjut nang kamar kedua. Masih kamar kedua iki yo padha kenek rek ukurane padha. Iki masih gaya helikopter, gaya kupu-kupu, cicak-cicak di dinding, kuda-kuda liar iki yo si aman ae, panggah mantap rek yo. Terus lho kene iki ono dapur lho. Dapur yo wis apik rek yo. Kene wis ono wastafele. Ono dapure, nduk pojokan kene sepilno iki Cak. Lho, ono keran banyu, ono pembuangan air. Iki kena gawe umba-umba yo. Terus kamar mandi pada. Kamar mandine lumayan gede yo. Klosete wis duduk, kerane durung tak pasang. Keramike yo ono rek yo, dadi anti pengap-pengap. Lah, iki nek gaya adus bareng yo kena, gaya adus wong 5 yo kena. Wong 10 yo panggah kena yo rek yo. Wis tak sepilo nduk kene yo. Oma iki ukurane 4 kali 10. Lokasine nak wringin kurung, gembol kurung lho rek nek karo wringin kurung. Iki lokasine cidek Pasar Benowo, cidek Pakal Beji PDAM ya cidek. Regane ngerti pira? Mek 150. Nego lho. Wis free pager sisan. Wis ngunain foto aku. Nek aku pengen takok-takok, pengen survei lokasi unit oma iki regane 1 jutaan langsung gasen. Nomor ono nduk deskripsi nek gak ngono nduk bio profil. Wis tak tunggu seranganmu. Rip songo-songo kurang siji swarga. Wis rek aku butuh ngising.